kula menika dereng napa-napa. Tasih tepi kalian jenengan. Wis pokoke luar biasa. Iya, Mas. Nggih. Yuk. Langgamipun produk kuning laris muslim patus. Pojok atur wonten ing karsa dipun mudin saha sebetaken Kagem para rawuh nggih, keluarga pengantin putra sedang siap.
suwun kesempatannya Mas Meun, Mas Kendang, Mbak Siti, monggo. Pak Hajan, saya Matur kembalikan nuwun. lagi kepada